Kalau tentang wabak kota kena ipar, matak main perangat, cuba kita atas akan cibat rata, kita nyono, muka-muka, sampai boniki. Ngejoko iku sanggo, kalau lu wadau di perangkat, cerono. Aduh. Apa boyongan tadi kebukun, ya si Rona, lekan sinu tinggi balan, soalnya biatoro, gulung sanggo. Kamu ini kan, cerono. Kedung kura terdau, tiba lah pun kajet diwajikan sekanggo wangter. Tingkat kawal pun disengal kejut, tiba mana ku kato sinang bergelang lepak. Upamnya putra potu koklo sumber, biarin hilang putra sumber datang gelap. Kemapili pun mana ku kato panjang putra, cuma waktu seloku ngoloso ke Jeromo. Upamnya upam begansan lombok minang jenota sepajan ngalun-ngalun keterak malu tak gengitir kumitir paru pendung kalian maras kancing Romo. Romo layan siron duwe pinem Romo iku ikulak duwe rosok diri adri namar kusirut ini balan soalnya biantor nunung ini kancing Romo ikan mereka. Misalnya pun putra waktu kegumannya Biantoro Beternamu pun dia tak dapat surian Badeka jongjang semua gongato ketika semua gongjongko Beternamu pesan kutip pangan kalian minalo songsor. Loh kakak ya malah doin ini. Ewit misalnya pun putra waktu kegumannya Biantoro kakak lembut bahwa semua yang disangkulah menikah kancing Romo. Oh malah Songbo kulonnya udah timbalan kancing diwaji ojo kadukwane kejeron anggon mumumus senajan topun Romo dan diwenang lah orang bakal temindak ingan sekwenang-wenang si Rewis ngerti ya negara Borwati kurang negara hukum dudu negara kewan layak bayi negara kewan ono kewan cilik jadi mamangsane kewan kang gede kewan kang kalang jadi mamangsane kewan kang menangan kewan kang bodoh jadi mamangsane kewan kang pinter iku yang negara kewan yang negara hukum durwati ono kaya ngono sirat majen ingsun sudarnamu wisono pangandikani korwinasis segala-galaan yang sang dulu orang lo sang dulu kan sultane dewe sama dia mandiri kok pas destok orang lo destok kok kan gigit peripetite dewe ingang iku kru songgo layak baik lumakun ini gerukum yang ono keburukan terak peribawan ini negara mesti kudu nopo pidono nopo pahubuhan nang gede ciliki dono hukuman yo sak bebot sak imbang kelayan gede cilik kelukutan songgo tinggi kancing dua jia sedipun mana kau kacau sini kami tirpa jo ngene songgo wigati wanter jauh timbalani Romo ingkan minum di jenik kiswan uniki amar Gusti Rahmat dan yang sudah ngantuk domo-domo sun kudang-kudang sun gadang-gadang bebas rendah damu-damu ini benjang kalau siro panjang yuswa bakal wisudo dadi ratu ini projok moro hati ingkang iku kulo mumpung serisi mudo sengsono puri tong patika utaman liringu patika utaman gule pengelme kan orang cekah kalau anggrek negara berwati golek ana ngelmu kang ora cekak karo anggere-anggere negara Borwati. Weniki. Golek ngelmu kang ora cekak karo anggere-anggere agama. Golek ngelmu kang ora. Kedunungan watak Pandhawa Budi Nasr mampang anggara murka. Golek ngelmu kang ampe kanggo urip bebrayanan agung. Kalau bencang sirupi sudah jadi rapi projo ngerwati mulai objo ngerwati lagu bancindir banciladan nguruh lagi kan suruh
Dovevo la compera più timbolo, sono assente, sono per il culo, tasse, 8.000, mila, cavolo, sicila, sicile. Non ho neanche, cazzo, ti vaci, che le cura, te ho cazzo, ti vaci, con la punita, te ci metto, troppo, super, cazzo, sei un po'. Congo, quante volte ho di cazzo, cazzo, romo, pensi un mulatto per sanne che io canta un anno perché proprio che il quattro in amica sono in appianto e cani tu sono puta ma anche se lo si pone se si può troppo a chi mu perché proprio che il quattro se puoi fare la mamma sono se già cagliamo i suoni Kakek Prabu, kakek kocok, ngoni,
robot bodoh nang dia stok kali kalau pun di balik stoko mugi-mugi mui datang ke duguran duit kawi bawa di pun putra bodoh kulo gatu gosok muka-muka ngir iki kegantangan gue nunung cewu kancing nama sombong kemarin putra badi coba segotong kesugenan datang kandang kulo kaki tabukan gosok Yus moro atau rakyat kerja polik. Gimana kaki prabu Gargoto? Kama sombong pun kau timbalan kamu. Orang supaya mengatakan atau ini ambil kio kesukungan. Iswane kaki prabu Gargoto kadang kusik dah tak tersenari. Kuih, kama sombong sangat pamung ini pun ribut kokulo. Sungkan kro katul kama sombong. Tidak akan nanti kami lakukan lebih penggali dari Prabu wis merotok sekitar kita enggak. Lalu lagi apa yang ganti dari Prabu suara ini kalau jendir wakti ini, itu akan tahu jumbo kelepangan dikenipun o Prabu kaki Prabu gari kopso iya wis merotok gak ingin di kaki wih ganti awet Amir Sani ulang Amir Sani iswani lo kaki Prabu ini semua kok mantar ke pati-pati Mortongir atuno apa marga jeneng sira rasa kapan kelang keluar bunyi wati apa wigati dadi utusan ing porta pundenira nuwun iki wa Prabu mlebet sabda paduka wa Prabu ingkang kapedar raos kapan kangen kutha paduka kula kerkoco sedaya keluarga Durati sepuh durati dan prokap dan luanem yang durati sasamunipun pinanggih rahayu ingin nun sehu sungkem ingan kulaturakan gua Prabu samun kapra nampik ya dungkap ligator disonipun utro obuwa kulo ya dados utusanipun gua Prabu putra dewa ugi dados utusanipun Romo Bajeng Yudhipati. Jadi utusannya Poro Pundeni Romo Raka Baya sepisan Wangu Prabu Puntadewa Oro Kapindo Sudarwaniro Dimas Warekudoro Uyangi Wiga ini Ngaduri ini kau pilih Setunggal Kanjeng Paman Pangeran Jenggar Saki Katatrian Madukoro suka boten wonten ing muningan ing mriku paring nyuwunaken jenengipun paman pangeran mugi wa Prabu kinten-kinten wonten pundi jagat dimulya Bathara ya jagat pratidya pamanmu pangeran Janaka jengkal ninggal kasatria Madukoro orang musing diaturi pamit putra-putra orang musing diparingi ngerti nun inggih jimat urip pucuk bapak jati kakang Bojonoyo ratu lha meniko ki boten ketinggal apa nderekake jengkal pamanmu pangeran mbok merawi awit putra bapakku ya mbak jadi nanti tinggal yang kami ikut pinangkan aku sempat kong jaya-jaya si grau balok kartu minggu atam kusam yang gali lentak di jwila tinggondo minggah kelipasi banaku keraton berarti geger podo sepolo suami pun mindo kukira matnya rengusung susuk
Pati Kudowo. Ya. Daun apa? Kowe diparingi ganjaran di paling akhir bukan paling sedikit tidak terlalu. Ini mana? Putra Tandoro Mati. Allah
aku ki putra nata dhuwurmati jenenganku Sangga. Ayi kaparmitran jenengipun sinten panjenengan? Jenenganku Sangga. Jenenganku Sangga. Sangga. Ya. Ayi. Putra Narendra Dhuwurmati kene. Ayi. Genten aku tak dalu ngerti jenenganmu sapa? Napane? Jenenganmu sapa? Sabar Sangga iki buta butik lho. Jenengan kula yo. Inggih. Jenengan kula ngadri-adri sanget. Iya sapa jenenganmu? Tiga tenung turungku moyo. Lu kok guyu? Wedi apa mboten? Ora wedi aku. Negaramu ngendi? Sinten? Negaramu ngendi? Negari kula nggih. Saking Parang Kembang. Parang Kembang. Dadi negaramu Parang Kembang. Inggih. Ratumu jenengane sapa? Jenengane ratumu sapa? Sabar sapa iki? Jenengane ratumu? Oh, ratu kula. Ya. Prabu Badra Kesuma. Prabu Badra Kesuma. Lah pangkatmu apa? Pangkatmu apa? Pangkat kula jam 7 enjang saking negari. Dicedhak wae sing cedhak. Pangkat kelungguanmu. Dudu pangkat mangkat ki dudu. Oh. Nggih. Ya. Kowe patih apa temenggung apa Wandawa? Apa Senapati? Nun sewu raten piye? Nyun pangapunten mampu. Sebabe kula pun budheg. Oh. Dadi kowe budheg. Pangkat kowe jang budheg bedhukur. Lagi angel kok ora butuh budheg. Ingin nuwun sewu kula pun tuna pangrungon Raden. Ya tuna pangrungon. Nggih kok menawi mboten saking kula piyambak. Bab apa? Menungso menawi sampun sepuh menika sudah sanget dayaning Pancandriya. Oh iya iya iya. Pamirengipun sampun budheg. Paningal kula menawi maos seratan mboten ngangge tasmat. Tasmat ki apa? Kaca tinggal. Oh, kaca tinggal. Yen kowe ngarani tasmat. Raosipun wis sampun mboten sekeca. Ewon semanten kula tasih dipun ngangge kalian Gusti kula. Kula tasih dipun pitados merangkani Gusti kula. Oh, dadi kowe mati. Iya. Nun sewu nggih nanti mangke menawi sampun jemak rogo kul medal keringet jemak mangke kula mandan mboten patoso budheg. Oh ngono nggih syukur. Lah niki pun mandan-mandan anu gerah nih. Yo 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 sabar mawon nggih ora apa-apa ora apa-apa. Lan nyuruh kowe dutus dening ratumu apa karep dhewe wis wamrene. Inggih kula aturaken Raden ya. Kula dipun utus kalih Gusti kula Prabu Badra Kusuma. Nggih Badra Centa. Kapuri nderek nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yang
esuk ngadina aku mau binjur binarikan karahayun terus ngolah mulai kon pergi kembang wijau kesumo kok disilih gampang temen kembang wijau kesumo kok kan bersiliat kembang sing ini gelung sindir kenapa banyak ojo gerundelan bentar aku ojo ke susu gue ngerti gutuk selo lo ini kaki romo gutuk dibentur selo ke waktu yang orang dibentur sing salah duduk waktu nih sing salah sing bentur gue iki butuh aku utusan ratu bener luput di ratu nih duduk ini iki mau patik mbak dawe gusti kongi ya i supaya ngambil Sekar Wijaya Kesumo kok wani-wani ini ngambil mustikan ini ratu nirwati kembang Wijaya Kesumo arkan lo apa gulung buat retos betai pun gulung kapurin darah ngambil Sekar Wijaya Kesumo malawi dipun sambut boten bareng kapurin dipun semo kemawon pinten pis persepakan dipun dipun damel minggon menopo dipun damel bulanan menit dipun sewo boden par dipun tumbas sisa damel kemawon pinten gini pun oh iya sabar dia kati romo dia nara kembang disuruh ngambil adi sewo iya orang panti sewa kok tuku yang dituku kok yora pareng gula sambut ipun palingi purgo waseso gula niki duto mungkasi gula boten piamba gula dipriki kairi wadio bolo buto ingat katai pun bersedik mana boten ipun pareng akan ngambil gula sewa mana boten panti bersewa gula tumbas pinter gini pun mereka dipun tumbas boten bareng dengari Dorwati bagi pelintabel karang abang kulauan tenakan berabur geti sarah bandung ganggeng ngerabut tendon meripat beneran olong
Dados nyebaripun kota patu koko kancil opo. Ingkang perlu ojo gede ake perkoro. Tembung sing mantereng ojo seneng gede ake masalah. Apik-apik anaten. Golek mungsuh iki saka gampang. Ning golek kanca piyambel. Angel. Iki utusan ratu. Nganti diparingi dawuh. Mau wis matur yen duta wong kasih. Iki butuh apa-apa. Bisa nguruh hati ini dina iki aja nganti ana apa. Nuling iki kancing diwaji. Aja kaya bocah cilik kira pantes nodi malah nganti paning pikir. Nyatu akan dawuh. Dadi lu jak udan utawa ngalun ning direbuk sing apik. Niki. Dipun aja nganti ana pasukan ya. Niki. Kita Ini kok malah ngantuk. Inggi Damuni Bani itu paringaken karono ngambil menopo kaprono nyewo menopo dipun tumbas kemawon menopo sampun sameto ing damel nglayani perang kalih Wadyabala saking negari Purwora. Apik-apikan adat gawe lajeng apik-apike kaya-kaya dol tinuku. Dol tinuku yo bab matur kesuh. Sepinten rikinipun kono tuh njogo dhisik menten ana ning alun-alun. Aku tak nyunggo. Ora perlu nyang-nyangan. Dadi engko kanjeng Rama maringi rega sepira, aku nemoni kowe alun-alun, engko aku tak kandha karo kowe regane sepira. Lah iki. Nenun sewu piye? Upami mangke badhe pun sadhe dipun regi kalih yuta ya. Nggih, kula wantun kula aturaken kalih Gusti kula kalih yuta. Ning mangke kulo badhe numpamaken kedine tiga ning penjenengan badhaipun kali ya ya ora apa-apa wis para temen-temen sing mati bar sama dian karo anu. Thank you.
Prabu gandeng kanca kula nuwun dawuh timbalan Bapak Prabu Pepundhen kula. Seliramu tindak Indrawati lho kok ana kedadian kaya ngene. Aja kaya tamu yo ngen iki. Kaya ning negarane dhewe. Amarga iki watak iki buta iki. Dirake mereka didayane mulu yen dipundhuke adika adiku adikuna. Watak iki buta iki asal kecukupan kekarepane dhewe ora elit mrek katimprakane liyan. Oh iki. Nanti kita butuh untuk kere-kere cahyane kanis toro jauh nopo kan dirimu singapik ojo nganti ono pasul layan emu dine dadi ono pasul layan insur manti-manti umpamu dadi paklangan ngomong ini iya nanti kodoh dipikul nah iya nabok selengake menawi anten lagi dipikul yang enten pikulan nah yang apa selake lu niki kanji ngomong lu niki kanji mau Prabu Tiaki kula nundau timbalan kau Prabu kakang domo kula nundau timbalan sima kemudian kula ojo kaya bercacilin atau ibadata lu niki ngeto agen gau unji ngeto agen gau lancar saking Tinata kemandro gembiar windo sorotik rembulan gadari pada bulan